semayan Rekopro. Uts. Ut. Ut. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Tuwekane ora dlomo. Suarane entek. Us. Op. Ut. Matan. Oh. Ut. Us. Oh. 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 Oh, oh, what? Oh, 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 what?
kuwi. Oh. Wes, wes. Ngarepmu kuwi lho. Air kok. Senopatine iki. Yo. Oh. Oh. Os. Os. Uh. Uh. Yo, yo, yo. Yo.
Dalah. Ya. Ya. Lah ya terah ya kuwi lho. Lah kuwi. Lah kuwi lho. Lah dalah. Nggih. Ora iki bocah kira sumbut lho karo omongane mau.
Lah iki lho jarane ngaku-ngaku pacare mau ning jaba. Kualik. Nah, Hei. Yos, Yos, Yosika. ngene lho Yos. jare di dunia ini Apa? tidak ada selain laki selain Pak Pri jare. Tuh, ya Allah, Tuh. ya Allah. Ngisi-ngisi ketua Pak. Lah iya. Mosok gendaan kok ngene iki. Hei, tatapuki. Kuwi aja kaya ngono. Wiji hadir di reokan. Wiji teko ning reokan, lungguh ngarep dhewe. Nekani sapa? Nekani Pak Pri. Pak Pri. Eh, Lah terus hajate iki mau ngene. Padha. Lambene padha kanjele jajal mringiso. Iya. Iya. Jan. Ayo, untune dicakat. Iya. Untune dicakat sini. Iya. Ayo. Ya, aku malu. Iya, iki kena dower ae. Iya nggih. Hah? Iki Ah. Ya. Amang nyo tak terima. Pongge, aku love you padamu. Oh nggih, aku padamu. Iya. Masuk. Lagune enek. Lagune enek. Matane. Wis ora romantis belas kok. Gak. Lah kuwi jatuh cinta ning kowe lho kok iso. Mosok Ya saiki ngene lho gak, kok iso. piye? Semanding Jember Ponorogo. Yo. Senajan ra sida numpak expander, Lah wong saiki? wis digawa wong liya. Bapakmu. Oh. Nrimo no. Mas yo wae kanca diluru kanca, kowe kudu nrimo. Lah kowe Woi. gelem. Setia. Iki. Dewi Ji. Iya. Dewi Ji. Dong. Dan dong. Dong aja totone dong asemi. Takele. Aja totone. Jangkrik. Aja totone takele Mbah Perut meledak. Takele Mbah Perut meledak. Timbang wae. Tung. Tangane mambu telek ya lho. Mas. Iki nerawang. Iki lah. Ci lunga ci. Lambu-lambumu batang. Beh.